Drama Guyon Kanca lan Tresno critakake urip sekelompok bocah sekolah sing kebak guyon, crita lan perseduluran. Ing tengahe suasana kelas sing rame lan nyenengake, tuwuh rasa tresno sing prasaja antarane Reno lan Alia. Nanging nalika muncul rasa cemburu lan salah paham amarga kurang komunikasi, hubungan dadi rada canggung. Kanthi pitulungan kanca-kanca lan keberaniane kanggo ngomong jujur, masalah bisa dirampungke. Pungkasane saka guyon lan perseduluran kuwi tuwuh tresno sing luwih teges lan tulus. Soli. Isore. Iya aku pe lapar, aku hilang. Lah ilang nek direp. Sasaran kowe. Wah, Ren, nah hilang atine lapar apa Bu? Apa ayah? Gombalanmu kayak promo online dino enek. Diskon rasa sayang. Caca, kamu roh gak sih bikin dini apa? Apa ya kira-kira? Roh gak sih? Reno saiki nek ngomong kayak iklan. Iklan ati, ora iso di-skip. Kowe lebay ning gawe kowe mesem terus. Iya, Alia nek mesem kayak ada mata. Kamu ki mau ada film keren ke ya? Kayak keren sih. Soalnya selama telung dino akhir gitu. Emang bulan Ramadan. Kira-kira apa ae yang menunjang selama telung dino? Enek Reno ning kono. Aku ngajak Reno ya ning perpus. Wis biasa. Piye karo cewekmu? Gak piye-piye. Ren, wis serius lah mbek LK ya. Serius neng santai, ora kudu rabi sesuk. Kayak ora ngasih tau undangan. Lah nek nikah aku bagian mangan wae. Sing penting aja dolen perasaan, Bos. Tenang, aku nyedek enggak hati, Bos. Ya wis biasa. Gue enak sih yang begini. Iya, bosen aku nek ana terus. Tugas matematika sebar kabeh kurang sih. Cah, aku tak nang perpus ya, enek buku sor tak goleki. Ya karo sapa put yang perpus? Tak ngajak Reno. Asbar iki udahane kok. Oke. Kancane aku yang pustakaan iki. Ayo. Li, raimu kok gak sinyal hilang? Nggak apa-apa. Karo apa ning atine ramai. Aku wis bosen ning kene. Mlaku-mlaku yuk. Sorry ya Ren, aku mau ganggu kowe kumpul karo kanca-kancamu. Santai kalau karo sapa ae. Put, wis jam-jam ini ya, balik kelas. Jam piro ta Ren? Ayo no. Iya. Suwun ya Ren, wis ngancani aku ning perpus. Santai wae, Put. Kanca kak. Li, kok Putri karo Reno cedek banget ya? Dadi dumeng kanca. Masa aku arep menang terus? Aku dia salah ngerti, nang yang keluar hati. Ya wes lah, ayo ngalih. Put, terus apa nih? Awakmu jujur ya karo aku. Apa?
Kamu dirasa atau karo Reno? Hah? Ora li. Neng, si kamu kok gawe aku mikir serna-rena. Aku koncoan karo Reno ki wis suwe li. Aku mau nganggep dhek kanca. Tenang ya Put, kamu gak pengen apa-apa karo Reno. Ora li, aku ora pengen rusak hubungan kekancanan dhewe. Aku mau di kalangan Reno Put. Yen kowe emang menurut kuwi malah gawe kowe kelangan li. Terus kowe ki dia jujur. Matur suwun ya Put, saiki adikku lega. Ya wis gak usah mbok pikir li. Kowe gak sejati. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Ini kowe gak menang ya kayak mode hemat baterai. Kowe tadi seneng karo Putri to, Ren? Aku mau ngantani Putri golek ibu, itu gak rasa. Terus pancen aneh. Aneh, neng dulu. Alia lan kanca-kanca lewat lan lungguh ning gazebo sebelahe. Oh iya, Cah. Kayaknya Alia cemburu. Delok aku ndingi mlaku bareng karo Putri. Ya jelas iku Ren wong Alian duwe rasa kok ning kowe. Ya wis to, cocok wi. Kowe kan yo seneng karo Alia. Cie Reno, kowe jadi parani wong cene kono kalo. Yo, sekan lokal iki. Yuk, peran utama, masuk. Ngelak kabeh, aku pengen main karo Alia. Kowe Reno meh omongan apa wi? Ya sayang ale. Enek apa Ren? Li, aku ora sugih, ora pinter banget. Neng nek kowe sedih, aku bisa dadi badutmu. Batut gratis. Lanang kok dadi badut. Aku ora butuh cowok sing sempurna. Aku mau butuh cowok sing gawe aku seneng, orang gawe aku mumet. Tegese aku diterima. Diterima sih Ren. Tapi tahap jajal. Kamu jotok. Kamu jotok. Awak dhewe dina iki sinau. Sinau apa? Tresno kowe prasaja. Guyon iku nggare urip enteng. Lan kanca ora kena rusak mergo salah paham. Li, nek kowe gelem, ayo tetep bareng malam-malam. Iya, kalau apa nawan-nawan penting tulus. Simpulane Saka guyon dadi kanca, saka kanca dadi rasa. Yes. sampai